Para rawuh sedaya, utaminipun para sesepuh, bapak-bapak, ibu-ibu, saha para tamu ingkang kinurmatan. Kawula nyuwun agunging pangapunten awit mboten saged paring panyuwunan ingkang sampurna. Mugi tansah kita ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala ingkang sampun maringi sih kawilujengan saha kesehatan. Satemah kita sedaya saged kempal bebarengan wonten ing griya punika. Anggenipun nglantaraken adicara mitoni 7 wulanipun garbanipun ibu utawi bapak. Mugi-mugi jabang bayi ingkang wonten ing rahim tansah pinaringan kawilujengan sehat sampurna saha dados anak ingkang saleh lan salehah. Migunani tumraping agama bangsa lan tiyang sepahipun. Mugi-mugi para rawuh kersa paring pangestu saha dongarestu. Pungkasanipun kawula nyuwun agunging samudra pangaksami bilih wonten lepat saha kirang ingkangipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.